mbakku Sugiono ya Dik ya. Iki mang aduh-aduh aku sak ndawe kok diaturi ngene. Menawi dhisik omahku ado lho ya. Ngene ya ditulis iki menawa kangen lho kok kangen karo Wahyu Budaya. Mesti anggere iso dijangkau ono mesti hadir Mbak Sugiono ya Mbak. Sehat-sehat Mbak. Amin. Ya ben iso nyambangi Wahyu Budaya terus. Oh iya. Ya, sampai kas bocah gunung. Yang ada aku Dewi Channel Mas Ahmad Diki dari yang punya kawasan Orkes Jasem. Aku kene channel 2. Iya. Aku ne piro to iki? Cah gunung. Iki ya manggone ning laladan gunung, Dik. Heeh, kawat kebut-kebunan. Engko nek pipis engko kari ndokro. Sampe blusuk rono. Sapa kok sing melu tak blusuk rono malah bingung aku. Dari dulur-dulur Buni Ayu Mbak juga ditunggu Pak Rebin. Mbak sinten iki ra aku lali. Mbak sinten, Mbak? Saka laladan Buli nggih. Nggih bojo loro nggih sabar nggih. Mbak Suwari Kedung Bulus. Gembong. Senadyan aku bocah gunung. Yo Mas Dik. Alah terus Mbah Sugiono. Mbah Yana. Ayo deh. Apa kowe ora Sawer-sawer matur suwun. Tak repot budaya lagi. Ada audio sound system. Manis, kanggo malem. Oh
Sugiono. Mas Sugiono lah bareng Bunda Mas iku kok lak piye kuadon ketok mrengingis ya. Ayo ayo. Apa kowe nak diaturi bocah Bruno wis diaturi kanggo penjane Mbak Sugiono.